Puri Budaya dan juga Elsa Audio dari kawasan Tugu. Saya ucapkan terima kasih dan juga terima kasih kepada keluarga beliaunya Bapak Sukan, Ibu Asmira. Monggo pambuka Puri Budaya Indonesia. Amorwati Seni Campur Sari Puri Budaya kami Wakarso panjenengan sami mugia berkah. Panjenengan sami mugia berkaya widin yo Puri Budaya ya ya Elsa Audio Brengat-brengut adik mikir nopo sangga uang adik tanpa guna lungguh jikang adik sebab apa timbang susah adik sing gembira yen gembira adik panjang yuswa mon ayo gaya ayo gaya ayo gaya timbang susah adik ayo padha goyo apa-apa duwe emang loro jika pingat tak peduli dono kawan yen wong lagi gak nyenengi tak peduli direwangi kredit-kredit jarine wis jodoh apa-apa duwe emang loro bangir duweke sapa nduk ireng bangir ya duweku Bathuk nonong duweke sapa nduk Bathuk nonong ya duweku mas janggut nyantel duweke sapa nduk janggut nyantel ya duweku pipi alus duweke sapa nduk pipi alus ya duweku mas yeah iki piye duweke sapa mesine ono sing duwe iki piye iki